Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kateterman Karahayon sarta nugraha lasing Gusti. Mugi tansah tumendak tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya punapa dene kawula. Nuwun kawula nuwun konjuk dumateng ngarsanipun para sepuh bini sepuh ingkang tansah kanggo ngestuti dumateng bebayane kautaman. Marang para pangembating praja mewah para rawuh kakung Semawana putri ingkang tansah saketing manah. Dinarbuka jroning raos sesarengan memuji dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung kepareng kula ngaturaken sugeng dalu sugeng pemanggihan kalan kula sakadang paguyuban seni menak kuncer ingkang wijil saking Padukuhan Pucung Desa Pogelang Kecamatan Pakis Kabupaten Magelang ingkang wonten kalodhangan punika sampun sumadyo paring sugata panglipur awit mundi dawuhipun saking para kadang panitia wonten ing Padukuhan Gundangan Wetan Ngablak Kabupaten Magelang. Pramila monggo sarengan suka parisuka langan budaya seni tari menak kuncer ingkang wijil saking dusun Pucung sugeng hamriksani ngantos dumugi ing bubuting adicara ing samangke. Nuwun kawula nuwun.
sorak suarane kanca-kanca. Yo ayo ayo, yo ayo ayo, yo. Yuk pasukan yuk, semuanya nyanyi yuk. Kula niki anak larete
ayo kerso mari tulodo disekop-sekop di entol-entol tak entol-entol yo disekop-sekop di entol-entol yo tak entol awak tol yuk diulangi lagi yuk nyanyi bareng. Kula niki anak lare desa dereng saged nolak mugi para pangembating raja sing joget lucu sing ndang edan ala-ala jamu godhonge meniran bengi-bengi nonton konseran dek jambu-jambune mateng atiku yun dadi kira gendeng jambu kadang mikir penontone ayu sing joget naksir jambu buah rambutan sing joget lucu ora edan sekop-sekop
yo geger fungsi Madiun Madiun Jakarta ganti rumput tetap merdeka tel tol tel Oh iya, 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 tel tol tel oh iya. oh oh Ah. Gandeng kebaran rak moto kacarai jaran gawe
Masuk. Kowe sing larani jelas aku sing ngajur. Ya Allah. Neng pasar ngablak tuku selendang. Masuk. Senajan kowe galak aku tetep sayang. Ya. WK WK WK. Ha ha ha. Yo iki ana request ke Mas Timbul iki. Ke Mas Timbul iki. Ono kethek gondol cilot. Masuk. Duit entek gara-gara ngeslot.
karepmu. Arep mari luwe ora luwe kene balik kok. Jangan wong dadi kok gak. Kono abane ora luwe. Sis. Tak karepmu.